temanipun. Kalang sak kiwa temanipun. Tanpa manggil tayulung kita. Nungga guru jokeku. Nungga ilmu sekodoh bersatu. Arahayu. Hey!
Pramilo. Sedaya kelapatan lan kagirangan nyun agung ing pangaksama ingkang agung. Ing wasana sedaya kelapatan nun pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya kelepatan ibu dan menika nari Jawa. Yo ae lha. Menawi dipun pentasaken nari hujan. Sampun bangsa. Yo ae lha. Ya yo kowe bali. Ora bali aku. Yo ngono Mbak, kok sehat